saben malam Jumat ahli kubur mulai nang omah. Saben malam Jumat wong ahli kubur mulai aning omah njaluk kirim donga wacan Quran nadyan sakalimah. Njaluk kirim donga wacan Quran senadyan to sakalimah. Umpamane ora bisa maca Quran, maca apa wae ya bakal ditampa lawan Gusti Pangeran. Sabab Gusti ingkang Maha Kuwasa menika Gusti ingkang Rahman, nggih Gusti ingkang Rahim. Lamun ora dikirimi banjur mbrebes milih balik nang kuburan mangku tangan tetangisan. Balik aning kuburan mangku tangan tetangisan nika tandha bukti nek sejatine wong menungso nika mati, sing mati ragane ning sukmane niki tasih urip. Sing dijaluk wong ahli kubur ora ana liya meneh siji lan lorone mung kejaba dongane anak, ngoten.